Kesel-kesel, sekolah dam, lupa apa. Woi, enek motor iki. Motor api iki. Apa ke mereknya? Woi, Satria. Supa. CB. Satos. Kira ngono lah, ngono-ngono lah. Oh, Bapak Ateng iki sing punya, iki sing duwe iki. Iya iki. Hai, iki wae lah. Yang dua yang dia, jadi wangi. Paling mana tu? Enggak lah, tak mungkin dicek lah. Wah, segar apa ini? Wah, enak wangi. Mana wangi saya kasih ke atas. Itu yang wangi. Itu yang tak cikgu wangi lah. Wangi, panas-panas ngene. Jus penake pol kayak di swarga dunia. Cocote sapa kuwi? Lah, wong asing kowe. Maling kowe, maling, maling. Di. Maling iku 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 iku. Kowe maling, maling. Eh, aja mlayu kowe. Asu. Kowe, asu, asu. Eh. Halah, halah. Motor ora gadeg, mogok cacok. Lah kowe to ngere asu motore. Mau diar, ayo kejar yuk. Anjir kau. Ampun. Yo, saya mengelaku. Ayo, aku mengelaku, ayo. Ayo, ayo mengelaku. Ayo lari kowe. Go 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 go. Apa-apa. Baju kita ojo dicekel kok. Baju apa toh? Baju kayak kandang kambingnya kasur ngono kok. Kowe ora ngerti iki baju. Baju apa? Khusus daerah Jerman Korea. Kamu kemana? Kemana? Ayo, ikut saya, ayo. Ojo, ojo, ojo. Ojo apa? Ojo toh. Ora, ora. Wes. Ya Allah. Ya Gusti Bapa. Ya Allah. Ya Gusti Bapa.